kro ngomong lo yang ojo tangan lo ki nyapu lo ning kono ki yang heh ki nyapu ning kono ne daro yo wis susah Kore ne. Lah aku mek ngawasi wong tuwa ya, Yang. Heeh. Ki memang gene wis pamit mule lho, Yang. Hah? Kowe mung gene pamit mule. Ora mule lho, Pak. Lah ya mung gene pamit mule nyapore ne nah. Wis nyapo lho iki. Setane apik opo piye, Jero? Ora. Lah. Ora aku golek bu guru aku meng. Buluk, dinceng ki lho, arep Pak lo. Wong e ora eneng. Berarti sampean arep maling. Ora nyapo maling gudung plocot kuwi. Lha nyapo kok njing kang jengking ning kono? Ndak kelar aku tak golek wong ngono. Bu guru keturunan ning jero ngono. Totok-totok kok ngarep kenek lho, Pak. Ngono iki kok tuk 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 tuk. Assalamualaikum ngono kenek lho. Kok ngarep kono kenek dari liwat buritan. Iya kok. Empane kok mencuri. Slup ya yang mencurigakan. Wong iki ora eneng lho, wis ana ning mburi keturunan mangke tak enceng aku wis kula nuwun saka ngarep kono lho. Iya, lamun to enek ora langsung ora dadak-dadak enceng ya, Yang. Tambo lek kuwi buka lawange. Oh, langsung dedeng-dedeng. Semua mbok pisan. Eling. Nyapo? Dite. Lah iya wong. Apa? Duit. Nggih apa lho? Dadi mandi lapone cepluk ya, Bu. Iya, Yang lek kuwi. Monggo ngono ae. Lah saiki tertangkap basa lho, Pak. Tutup mulut. Udah mulut karo duit kok orang dibudek lah jauh mau mantenanan kok. Iki dilungi apa ora? Tidak mulai yang jauh. Mulai ayo main jumpa aye. Eto. Lepi ye lo pak. Aku karo jemplok sil kas rukun tok aja gawe gegeran ae. Sing gawe gegeran sapa? Setok kok ndak kelar aku. Aku ning kene nyapo kok omong ning kulo nyapo aku ki. Wong aku yo ora apa-apa. Incam. Iya. Ingkang incam. Ya mulai-mulai. Ayo yo sing rasa di ae. Ora lho kowe kan iso balikno wis mulih gene takon ning maku to kowe. Lek ora balik ndak oleh duit. Nah, iki lho genah ta yang malaan. Lho, Pak. Wong loro 1000 berarti. 50-50 ya. 50-50 kena gitu. Biru, biru loro, biru loro. Alah udah lu kowe tak wae duit ya pangkal kok omong ni ae no. Aku kan jujur. Oh, jujur apa? Jujur kacang ijo. Napa lho kuwi iki? Duite sik. Engko ngono rite aman. Napa lho aku golek bu gurunya nyapo aku ki kok. Ya mulai ya. Ayo mulai mulai. Eh sik to sik to eh. Tak wantem dinglek moncret ndas monggo. Lah piye ra dilung kok ya pangkah karo awakmu kok dadak mulih bareng mbok lunga kono lho Yang. Heh? Mbok lunga kono lho. Kodho kula lengo jere wong duit ra duwe. Lunga gulu. Lunga. Dimodali Pak sene. Ya. Dimodal. Lunga Yang. Wah lah bener. Bener apa? Lah lek ngene kan lancar dalan iso mulus. Bener. Sembarang iki karek pitung itu, Pak. Iya. Nah. Wes sampe cangkem pegah trotoh kuwepas tenan. Lah aku ndak sitake trotoh lek ra tidung ngene. Nah, lek ngene. Wes kono kene isih kono lah aku arep nggarap PR. Lah lek ngene iki Pak ya kurang. Pak wong ya, sing ngeling lantas padha. Iya, Mas Teh. Eling nang manduwe pas padha sampe konangan. Assalamualaikum. Setu aku kurang lho, Bul. Iki kurang apa nah kowe? Aku yo jemplok gek aku mesti cerang Desi lho, Pak. Oh iya. Aku mel balik nek dadi bareng. Kok aja kah oken lho. Lah piye lho, Pak? Padahal aku ndek nyapo-nyapo lho. Sing dijogongi wong loro lho, Pak. Wes gua. Lho. Lek wis tok kuwi ae, Bul. Montorku tak jaluk lho. Eh, ya kok. Kowe nunut aku. Kowe lho. Nunut apa ora? Ya nunut. Nek nunut kene 50. Prak ya wis teko nggo. Ya ora, wong jenenge ngojek ya Pak ya. Ngojek lek teko nggo ya Pak lo ya. Omong kowe kira ora. Musa lah wong koclok karo wong budek. Lek karo duit blas ora dibudek. Ndak ngelar aku. Mana wong arep ngene dompet ngene jenenge kok curiga. Heh. Pak, iling laras padha lho. Nyapa, Bul? Suwun, Pak. Wis bati aku. Bati gundul mlocot kuwi. Ndak kelar aku.
karo Mbah Ria ora teko ora gelem ngomong-ngomong kadung dimasakne kok. Untung aku ki titik-titik kok iso. Ningke. Anggap pinter wong tuwek lho pangkan. Eh. Pakune kok ade amoh kabeh iki lho. Sun. Ya nyapa kae bapak celuk-celuk nek ge sang. Yo. Ini kok mesti Rina tak omongi ini lho. Lho tak omongi. Lho tenan toh. Ini ada takut kok ini paku kengkong tidak kena dipasang kengkong. Walik. Adek suwi men. Sun! Dalem! Ngapun nah, sentot kayak. Nyapa tot kok bengak-bengok ki. Iki jenenge lek nyeluk Pak iki ora ngono lho, ndak kena to, Sun. Ayah lekno. Ora ayah kok biasane bapak ngene lho kena. Iya, nyapa Pak? Nyapa? Tukokno paku. Pakune nang yang kabeh iki lho, kok mbari ora gelem ngomong lho lek kendaan paku keret. Tak nggih ngethuk niki lho. Lah karone sampean mbari radene iso tandang gede iki iso tenan po piye? Wong genah matuk ngene lho kok iso mung ndak iso piye lho masamu. Ngetokne kuwi tok. Ngusane ora kena titukne engko. Eh tak omongi. Oh masak durunge sing bubrah iki nggih mung sing gawe sapa? Oh sampean kabeh to lekno Pak. Uduk. Lha sapa? Biyen Kang Sauri ya. Mangane aja keminter lek ngono, ngenten ana Mbah Rie lho. Iso lho aku ki iso lho saya nek tulisane iku lho Sun. Wong karek nyatoki ngene kok ndak iso lho. Kok kwalik. Padak ini kabul lah, ini kabul ora godak. Kabul nih. Tapi kalau udah mencil ini ngapa kleru tau ukurannya. Sama teko aku tau. Ya, aku ngomongin karo sopo masamu. Cuma aku kurang ngerti terus aku teko sopo. Ya. Kejeran dong. Beh, aja kominter pak, jajal Rena lah ndak iso. Orang mek kejeran didi ya. Iya gila nyambung ya. Gulane glukol. Apa? Glukol. Nek jaman biyen cilik amung biyen glukol. Ora kena lek kayu glukol kuwi jane luar apa luwe iki. Lah apa lek nek lem kayu ngono iki? Ora dilem mangkane tak kon nukone paku ngono to, pakune nek yang kabeh iki lho. Lah iya ki piye lho, bangun kok iso paku ra tuku kedhi idik ingi lho. Satu isik urung awet atuk isik nyatoki ngono-ngono lho, dandani ngono lho daripada tuku kayu ke. Iki semes dadi iki balungane sing nggih ngarep. Delokno duwite tak tuku. Jupu kono lho sembarang kok njaluk lho kaya ora rodelane duwite Pak ae. Ya lek dak dhisik omongke jenenge nyolong lho Pak. Lah iya kok jupu ngono aku jupu duwe ngono Pak kenek lho. Oke, pira lek jupu? Kuwi 2 kilo 50.000 Pak yo wis. Beh. Tapi panas kok Pak Sian. Lah iki piye ngurturuan ning kamar kono? Gek mlaku lho. Brangkang lek gam laku. Kabul yo ora rene-rene malah ngene iki. Aku barang malah dadi dikongkoni kon ewangi pembangunan. Ngono kok ora dikongkon lho, dia anak yo medek tok ngono. Bocah lek diwara nyambut gawe angel ora mok seneng amun njaluk dhuwit tokone motor dirokne. Ora mikir kebutuhan omah ke akeh kok. Iki piye lho kate iso kena glumatuk iki? Oh, gelem. Nah. Ngono lho pas. Aku ki panggah iso ae lho lek ngene ae. Cuma sayang pakune iki sing nang yang kabeh.
Bul. Nyapol ya. Tak kira ning omah, mangane aku yo ning omah. Aku sik koyo ning liyane, pas nggowe ning kono. Tas kondi. Tas dolan, Des. Dolan endi? Lho. Ngeterne mulih iki mengko lho. Lah kok wis mulih ku, Mang. Lho nyatune karo bapak sampean kono ngeterne rene. Maksudnya wis mulih tapi gini ta yang lunga. Iya, Bu, ya. Pecat. Hah? Pecat. Kok iso? Ya iso. Soale wong di bos kok mencat anak boe ilmu. Lha terus kancamu kok dipecat? Ora kancaku. Piye lo dipecat ki? Kek wis enggak kerja saiki malian. Ora. Sehat ta, Ben? Jenenge iso ngono ta? Kusina nang yo. Nyapa isin? Ora nyambut. Enggak tahu cetok bukane kuwi ta. Malah piye ngono. Koncone tinggur ni, bos saya cetok gandengi. Hesek tabung. Sok kangen dulu. Nala yo. Aku yo kangen ya ter ya. Tak kuat tu. Aku ni tengah lucu gitu. Bis kapal bis kan pilih panggung nalo yang. Kek piye kerja ni di saiki. Orang kerja joko sampai ni saiki kerja ni. Aduh ni serong neta. Nengin gurau isin. Kene lo. Isin nama dulu. Nyapa isin? Isin je isin. Kau ndak tahu cetok iya isin. Ki apa? Ki emang apa nendi beriki? Aku ya Des. Lek aku menungki yo beriki membahasan itu tak laku. Lek terus tayang kopi ye. Aku kau nengkin ni. Kau nengkin ni sombong ibu tau. Yo. Mesra iram, jadil sadil ini apa aja cak? Ya aku tahu. Enggak ada, aku ini nyawang ben lebih penang nak aku. Nala iyo tobo. Iya pantas sang ini. Pantas. Aku yang dua loh, yang aku kini tidak main kue dewe. Tapi undak usah kau geget-geget nolah to. Tidak kuat aku yang dede sun aku. Serasi to? Serasi buk ben aku tak akan dede sun kue. Nyapa luka lo bul. Saiki ora kuku. Lari tak. Sing ana lho, Bul. Lari tak, Des. Napa, Bul? Jare coba ketik kok, Ayang. Aku yo duwe lho. Lah nek kancane yo ora ngono kuwi. Wah, empat lho. Kok yo duwe wong wedok dhewe. Iki saiki tenan lek golek paku. Antaun ngarepe lho sing penak. Wes panas so. Kok panggah sambat panas, mutus mendang oleh paku ngene. Yo, lek aku rong teko aja ngaleh ya. Kok rewel, kok urus aku lho kok manjur pake nang kene. Wong ngene iki sing tak labu ya awakmu. Dan main bendang dadi kek. Iso rabi ki kok. Yo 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 yo. Aja mengobong ae engko kesel engko. Wes tak budal. Jura lumbrah kowe iki kok mek ngono ae penggamu kok. Delok kabur panggah lho, Dik. Walah ben yeng. Ki aku lho yang iki wis lulus. Ape daftar kuliah nek Malang. Mau ndak kerja ki piye lho? Sido nerusne kuliah ta? Sido. Iya, aku ngerti dak sampean lulus. Tapi wis kangen nomorong. Kangen enggak ya? Gak mesti. Ki apa kerja nendi? Embu, aku sih penting mulai sih ngono, Dik. Masalah kerjaan gampang, sing penting cedok dhisik ngono. Apa tak tekok nek bapak ya? Wong bapak mungkin sih wong nyambut gawe ngono kok. Lho ya mbok menawa bapak nek kenalan terus bar ku ya aku melu kerja. Piye? Jadi masalah kerjaan itu gampang lho, Dik. Sing penting sampean lho ora lali karo aku sudah kuliah. Gampang lek iki sing aku ndak bakalan lali. Alah yo rung karuan muga saiki sik nang kene awor. Kulek nang kono sing koncone sampean lanang-lanang akeh ngono karo aku sudah iri. Kan yo kanca to, Yeng. Kan yo kanca to, Yeng. Nyapa cemburu ta? Urung-urung wis cemburu yo ora. Sing penting awake dhewe padha percaya lek wis. Ayo nyamai.
Nyapa lo dadak nyamah hilang nih kini lo ngeliat pemandangan Yesus penak nih omah panas. Wih ya dik neng kini Yesus. Lah iya topi ya mongku. Karena yo sik kangen lo sama nasi nih. Aku lo yo sik kangen yang. Masa. Lah surat cetok. Enggak sanu kangen lo liane bareng. Sopo jal. Yo orang ngerti om zaman nih kelulusan ini kan konek konco-konco nih sing saurungnya nih. Iya enggak kan raro. Cemburu toh, alah omong arek cemburu. Cemburu itu ya umum toh, dia orang jeneng itu hubungan. Lah iya toh. Kalau nanti cemburu sana dikira aku tidak tenang harus sampai. Tapi ngomong-ngomong sampean suira cedok ini tangannya panggah limo rada disini juga jadi. Panggah ini lo nyapa? Oh iya. Panggah toh. Bisa bunggang lah? Bisa. Biar jalan? Oh iya. Iki. Ini apa lo, Bol? Ndak kelar kok sih aku. Jane lo. Alus tanganmu. Aku yo pengin, Dik. Ora lo, Bol, men jane tas ngipi terus nglindur apa piye to, Bol? Ora ngipi ki ora lo. Le wong tayang karo Desi mesra-mesraan ae ki aku timi-mi, gak aku lho yo duwe sampean aku rak yo milik. Oh alah, perkarane milik. Heeh, iki lho. Ya bol wis entek-entekno bol. Tapi ning kene-kene wong akeh lho, Dik. Ndang tekno wis telas bol. Tenan apa piye iki? Iya. Tapi wong liwat akeh lho. Nyapa ngurus sing liwat, jarekmu milik. Engko bengi lho. Nyapa kok dadak engko bengi? Lah engko bengi ki renek wong ngono lho. Lah aku iso lak ndak betah lho roh kowe iki kaya kucing kepanasan kuwi. Eh, lepiye lho nyati ki tayang karo Desi ki yo nganyelne lho. Kenapa apa toh bingung ke situ sana? Wong yo pene toh mesra-mesraan. Kok yo batu dikiran duwe. Dele yo dempal kaya ngene. Lah yo ndang toh sisih. Lah ora mesti sisih iso kabeh ngono kok tapi. Ndang wes los bol ndang bol. Ngkel duduk di saiki nek wong akeh nek wong liwat akeh iki lho. Ngono mengene dadak anu kaya kucing kepanasan. Lebih ya lho. Iki sampeyan nek ndi lho? Dikongkon bapak golek paku. Ki mlaku tak terne yo. Montormu kuwi kenek to dek kok uncal-uncale ngono ki. Eh iya. Kenek lho, Dik. Wis lak ndak kelar kok. Iya muni lho. Tadi kok bantingi koyo barang rusukan ngono. Ki karo niku bakal iki bakal rusukan lho nyatune, Sok. Ngene lho, Bul. Bapak kan yang mah dhewe, aku tak golek paku, aku nyilih montore. Aturan lho, Bapak. Lah aku ndak ngiwangi ndak baturi sampean nae to. Ora usah lho nggo montor masuk dibaturi. Karepku tak terni lho.
Ndak usah lho, aku mek dilu tak golek paku tok. Yo wis ndak. Aturan bapak wong mbari ndak rene. Mbari nendi? Ndak roh aku. Beh. Iki piye nek boleh ngonekne bol? Ben go brokak perabot tak tempaki bol. Aman. Aman jere. Sokno brokak aku. Maksudnya sokno brokak amben. Yo lek kira-kira sepedi ora usah lho, bol. Ora dicidakne ni tek. Dicidak, Dik. Ayo, bol. Yo, Dik. Malah buat non. Apa to iki? Oh. Kunci ku nang ndi iki, Mang? Beh, wis tak kosong yo. Alah, koyo nisor kono e. Loh, awakmu nyapa to bar kok ning kono iki? Salat, Bu. Kok iso salat ning kono to? Mu yo genang ngising ning kene kok. Ngapa lah mengising kok ning kono iki? Lah ning emper kok seneni. Lawamu kok kancing ngono lho. Lah nyatu lah aku ndak ning omah. Lah sampean nyapa arep rene? Kunciku ilang ge aku selak kroso nguyuh lho iki. Lah lah padhe arep pinceng aku ya kowe. Ndak kuwalik to bar. Lah aku nginceng wae sampean yo ora ning omah no. Lah kowe lho rene gak aku yo untuke yo pas wis. Eh, berarti sing ngantem sampahmu kang sampean to? Sampai emang kena ya kamu tau? Ndah sok malan. Walah ya ben yang ngurah reget ya kok. Ngurah reget, ndang lah nulang ya. Beli pula ya ngali ya sih nih. Tak tatur. Ora usah tatur-taturan aku roh awakmu langsung mampet. Mampet piye? Ya ndak sido kroso nguyo. Walah mbok sido kroso gini aku ki ben kelakon nyebul. Malah kok sebuli kok taturi malah repot iki kok. Nah terus nyapa awakmu kemengkok ning kono kuwi? Lah aku yang golek sampean ku lho, Bu. Golek iki nyapa? Walah sampean ku ya mesti butuhne aku lek roh pentinge. Butuhne piye jale? Munggo. Eh. Dompetmu ilang apa ora? Ilang. Lah nyapa awakmu kok guyang-guyu iki? Sanuke dompetku kok temu to, Bar? Ya aku mangkane rene iki ya kuwi lho. Kuwi apa? Iki ya dompetmu. Ya iki lho dompetku. Dilon isine kelong pora. Sangkane apa ae aku karo wong cetokku laru brah lho ngurani iki lho dompetku. Iya iya. Nang iki mulai menemu. Nang dalan. Kita bar cetokan aku ka lho ning kulon masjid ya. Sakjane aku wis batin lho. Batin apa? Batin lek cebloke ya pas kae. Lah iya sing nemu ngono kuwi ya sekarang itunge piye ngono lho Bu. Kalah kok mesti itungi. Alah kok mesti wong duite ya atusan ngono kuwi karo STN barang sak siming ngono lho. Pemoga ya sampean wis entek akeh wis suwi dadak golek surat kehilangan. Lah ya tapi untunge kan ndak ilang to, untunge kan temu. Ya untunge temu tapi ya ning ngarepan dene wong ta. Ora nek uang. Ndang ki nguyu jere nguyu. Wis ora sida lho. Nyapa? Alah kok malah ditontonanmu kok nguyuh ning kene. Ora yo barang jenah lek iki. Makane kuwi. Gak sida ae. Wes ana ngompol. Ora. Wis rapet ya. Cukup yang guyu jelas. Eh, dompet tak temu ning kulo mesti ora diopahi piye ngono to. Lah arep ngopahi yo ora duwe apa-apa lho wong urung masak. Lah aku ki ora butuh duit lho, bae. Ayo pitik. Alah. Kok malah bahas kuwi neh. Lah piye? Ora sah piye-piye. Ayo lek nemu munggah karo ngewangi goleki kunci. Enak lek pitik 50 lek arep kok sebuli. Kok pitik neh ditawani. Wong kan biyen aku wis pertama wis nyebuli selit pitik kok saiki panggah tawani pitik mbok liyane.
Tapi iya, justru saya mau kasih yo. Nekmu. Justru. Gampang lo. Gampang. Nah. Aku tidak nunggu kami kumpang gampangnya tekan saya. Ya, ya makan ayo. Muka saya orang ini dingin sawangi uang kok. Main suruh rumah toh. Ibu. Kuncimu hilang-hilang piye apa lali lendek kek? Paling gila lali kundeleh lo. Mau ratamu tak gulai. Dodol lo lamanya. Piye len dodol. Jadi dobrak. Malah rusak omahku kok. Wis sampean kondi? Aku mengki kamae Pak Mudin golek surat kehilangan KTP iki mang. Lho ora usah gagal no ae wong nang KTP wis tak temu. Iya, aku tak gagal ning ko. Lah iya. Anu jajal penekno katesku bar. Hah? Lah pokok ekspresimu guyu-guyu iki. Lah mbok ayu lho. Wis sak payah-payah kongkon menek kates los aku budal, yo. Yo apa lho? Apa? Jire kon menek kates. Sing tak masuki ke lho katese. Oh, alah kates tenanan. Terus nyapa lu ge apa? Lah wong aku mung lo blonjo tokone tutup yo an. Wah, gak kira kates kuwi kadung suwe mangat kok. Pikiranmu lek mesti kaya ngene. Lah satu jujuk-jujuk kon menek nang kates ki ngomong di blok dompet tok. Maksudnya kates iki kates tenanan lho. Ora kates katesan. Dhuwur aku ki urip karep kongkon lho. Lah wong yo pas ning kene, lek ora ning kene aku yo ora ngakon lho. Kewite cilik iki lho. Disenggroke lho. Lah aku dhewe ora iso lho malahan. Ngene lho. Tak munji kene mancok ngono gek meneh. Engko aku kok ceblokne rono malah. Ora. Tapi enek syarate lek kowe mancik kene. Piye syarate? Salino rok. Padi mar minceng ta padimu? Ora nginceng dilok lek ngono kuwi. Aku kok berdol. Ya piye? Piro iki? Ya siji ae lho lek akeh-akeh mosok arep makani wong sak desa. Ningati lho kok pukles. Demi bu guru kok. Kita apa loro? Stok ae lho. Ben anu ae lho. Loro ben padha kates. Kates-kates kunoan kok dipadakne. Ngono kula aku kelek cetoe ram. Atase gede kuwi. Wis jelas. Iye iki sida kon nyamah cane wedang apa ora? Lah kuncine lurung temu. Doalah. Tak mulih lak nang randang jupa apa ya. Ya wis sekno. Aturisun ya bar. Aturisun ya bar. Beh, iki kapan oleh opah ngono. Gampang ngono nyari. Gampang. Nah. Tongko sing bales Gusti Allah lho. Gusti Allah dibales jereke Bu Guru. Dadi lho, Bar. Heeh, Bu. Halah, nyatu kok bardo lho watak-watak bajul. Isine mek konoan nek pikirane. Guna tak kon menekne kates bareng malah aku sing arep dipenek. Kayak kunci ku mung nang ndi ya? Oh iya, ning sor kebo iki lho. Lali aku. Oke, Pak Lo kan nyapa kok menginjak-injak gue Bu Guru kayak. Pak Lo, sampai nyapa menginjak-injak gue Bu Guru kita jatah Bu Guru piye? Jatah apa lo? Ya biasanya jatah kok apa nagih janji lo nemeng. Apa? Balik nih dompet Bu Guru, aku nemok nih dompet Bu Guru. Oh, balik nih dompet. Oh. Di kamar mana di? Di kongkon bapak. Nyapa? Golek paku. Lha kok gak beda kono nanti menungsane. Nang omahku wong e. Walah kamu wis teko omahmu to? Iya. Lha karo Tayang berarti nang omahmu karo Tayang. Ora, wong e dhewe, Pak Lo. Oh, berarti Tayang wis teko omahku. Iku kate iso lho, nggawa motor kuwi. Lah aku ki apa enak sing ora iso. Sing ora iso sitok kuwi. Panggah iso. Tenan. Tenan. Tak wayuh lho, kudu iso lho, jadi mau panggah iso. Lah itu masalah ora, masalah iso karo ora, masalah gelem karo ora. Iya, gelem atau Sun? Pak Lo, sama kamu tak nyapa lho? Nyapa piye jomong balik ini dompet Bu Guru kok. Kok enak tuh bajul yang balik ini dompet, tak ora percaya aku.
Karo kon ngirahne kates aku, Mang. Berarti wis kates-katesan aku, Mang. Kates-kates gundulmu kuwi. Katesmu kuwi lho. Katese cilik apa gede lek Bu Guru? Jelas gede nek ngono, Sun. Ya jelas, mungkin ukuran jumbo bareng-bareng. Wis jeneng ngono aku wis tau, Ro. Ngopo? Tak trif blonjo lho, Ngran. Lah aku lu nggo montor ya apa dadak diterne iki. Ya iya engko tak gandengan ya pas mosok ya dhewe. Aja lho Pak Lo brokak iki lek karo sampean Pak Lo. Walah. Delok ento koyo ngene iki lho, ragane ndak mesakne lho tumpake wong loro. Lah iya iki awakmu ya bobote tak ngono kuwi. Lah iya tambah lek sampean. Tapi pas lho, lek awake umpama gedhe-gedhe ngene iki lho. Lek kowe karo kabul ngene, mosok ya pas. Ya jenenge ngimbangi lho Pak Lo. Cilik iki karo gedhi ngono lho. Ngimbangi gundule mlocot yo ora pas lek ngene anike. Ngene iki banyak lek ngene kan pas. Ngono. Lek sampean karo Bu Guru kira-kira pas apa ora ya? Yo ora pas ya Bu Guru sik. Sak ngisor ku adol ya Sin. Ah. Lek sampean iki prayo panggah golek cara amre pas sedengah-dengah bajul kok apa enek ora pas iki. Aku yo ngono kuwi. Tapi lah aku mau ngurah apa nyapa tenan ya ngurah nih ke atas kalau balik nih dompet tau. Oh layak kelambi meluset kafe rupamu kan ngono tuh Pak Lo. Lewong catu aku mau kebelet barang terus neng kalinan kono terus ngising. Aku percaya lo sama kan gampang kebelet ngono kuwi. Loh, iki jane piye to sin tenanan lo aku ki ora tau ngapusi lek iya iya lek ora ora lo. Lah iya sampean gampang kebelet aku ku seru wis paham aku wis apal. Iya to. Terus kiparan air yang dinaik ki, bajul ki. Mulai nyapa. Mulai malak kue apa piye? Ora usah Pak Lo. Ya wes anu gendang golek anu target selanjutnya kono. Target apa? Yo bajul ki apa enggak oleh ae to. Ya to Pak Lo. Pak Lo. Nyapone lho Sul. Walah Pak Lo, mosok lali to biasane piye ngono lho Pak Lo. Apa lho? Alah-alah, biasane kae lho. Ngene to. Lah aku biasa aku ngene lho. Beh. Yo sing biasane iki lek bos besar iki piye ngono lho. Lah yo mesti piye lek aku biasa aku ngene lho, Su. Ki lho Pak Lo, Pak Lo. Apa? Abang-abang biru-biru kae lho, Pak Lo. Walah kok dadak suwi men to. Lek duit to. Dua aja orang gelombang jaluk duit aja. Ya biasanya dikek iki kadung tuman itu rapi enak lho Pak Lo, orang dikek iki. Penak nih, Lek. Itu rasanya udah dimantan karo kabel, gitu terus. Tak wayo, oke. Oh, betul. Gampang, gue isek toh. Pikir kari lho, kui. Gurumu ya gampang, saki gampang, Nek. Nah, sing penak prak yang ngono lho. Urepi ora usah digawe susah, digawe gampang-gampang ae. Ya iya lek ayo seneng-seneng. Iya sik to, mungkin yo sik repot lho. Aku prak digoleki sentot. Mung kon tuku paku. Wong ora suwi apa nanu aku ki. Ngene to. Alah, berarti kacangan wis gampang ki. Wah, apa lho kuwi? Bajul kok ora suwi. Bajul, bajul. Lumayan, kena iki sangu.